Berbagi lontong pincuan, orderan Jumat berkah. Halo cah, balik meneh ning konten Mbak Titin yo. Iya cah, dan meneh cah ning dina Jumat iki aku untuk orderan online teko subscriberku kanggo acara Jumat berkah. Matur suwun sanget kanggo rezeki sing dititipno liwat aku. Muga berkah barokah lancar rezekine kanggo Mbak sing wis order. Iki ceritane diawali dengan aku ndek Jumat sing winginane untuk orderan Jumat berkah secara online sekitar 30 bungkus dan alhamdulillah Mbak iki menyusul pengen berbagi rezeki ning tonggo-tonggoku. Matur suwun ya Mbak. Dan iki tak awali karo kerjaku mulai nglintiri lontong. Sak bareng nglintiri lontong iki ape wayahe nggodhog. Langsung ae tak siapno dandange. Lah kok pitike eron-eroni wong le ya digusai ora gelem metu. Yo ngene iki cah wong desa pawone lemah, gedheke akeh sing bolong, pitike masih digusah bolak-balik ya iso mbrosot. Ngono iku nak mbok arani, "Mbak, kowe iki jorok." Mbak, joganem iku lho mbok disaponi. Nek disaponi tetep mendino cah. Tapi nek ku nyapu iku ya mesisan nek gaweanku wis bar karo nganggek resik-resik omah. Nek kowe ndeloki joganku iku pas awune akeh, ngene iku aku pas wayah wengi entuk orderan lontong utuhan sampai atusan iji cah. Dadine wayah esuk iku gaweane urung bar dadi urung iso resik-resik. Ngene iki wayah esuk mang saurunge mergawe ya joganku wis tak saponi sik lho cah. Lontongku wis tak toto ning dandang, wis tak antepno. Lanjut iku aku langsung kas geni ae. Sambi kas genine bendang murup iki meceli kayu sik ya cah ben nggih nggodhog lontong iku genine awet ben ora mati. Lontonge ya ben gak cepet mambu. Aku nek nggodhog lontong biasane suwene 4 jam cah. Pokoke genine murup barap-barap terus ya aja sampe mati. Lah iku kuncine ben supaya lontong ora cepet mambu. Lah ucuk-ucuk lontongku wis mateng ae, langsung ae tak engkir ya cah. Diiler sedelok bendangan nyambi ngenteni lontonge adem, aku ngulek bumbune sik ya cah. Bumbu sambel kacange, aja salfok karo kuah sing kuning-kuning iki. Iki kuah lodeh ya. Iki jangan lodehku yaiku jangan tempe kalau tak campuri kol terus dibumbu tim utawa bumbu lengkap ambune seweger cah kaya jangan iwak pitik masih ya ora ono iwak pitike. So kapan-kapan tak sepilno carane gawe ya cah, jangan lodeh tempe karo godhong kol iku. Bar leh kumbungku si sambel kacang, lontongku ya wis adem, iki langsung tak irisi ae cah lontongku. Wis bar kabeh lek ngirisi lontong langsung tak tumpangno ae sambele ndanggake tak bungkus. Sawan cah wis wayahe bar zuhur. Iki engko nek wis siap gek tak bagino neng tonggo-tonggo dan kanggo Jumat berkah dina iki tak bagino neng ngarep omahku wae. Tak bagino neng tonggo-tonggoku sing liwat. Alhamdulillah tonggoku do seneng untuk rezeki gratis cah.